Sumpah loh dek kok ini maghrib kon. Ini kan. Cuma dia gak duwe tai lalat, Mbak. Tai lalatnya gak duwe dek nih. Kira manismu pelengkap, ternyata perangkap jere. Apaan Anta? Itu. Oh sing nanta iki lho. Iso ngendang ra iso nyuling, iso nyawang ra iso nyanding piye can jere. Ah, iya deh koyo Kok dulu can niku. Ojo gak akun fake ah, idai gak akun dhewe ah. Jangan seudon. Aku ki gak Halo, Ceridin. ngopo tanyain Mbak Arnetane dhewe. Kalau om sorry deh. Ono iki lho udah aku kabeh jere. Bojonya Lucy orang wadah dan Mbak Lucy belum punya bojo, belum menikah dia rek. Om sorry den sapa? Om sorry den cek. Duduk. Pacare Kona, Ser. Iku lho dari tim musik party lho. Iya rek, pacarnya Mbak Lucy ku sing nguri ku rek. Klarifikasi ta Mbak Lus? Ah. Udah. Suara Kono kan? Iya, terus. Ya, bisa. Sedikit lagi. Bisa jadi. Sedikit lagi. Apa? Iya. Mode budek Lucy. Dibisukan ancene kok. Rek Lucy ku tak bisukan rek nyen rek. Berisik soalnya deh. Ngelek. Ya aku barang Mbak Lus. Ya Lus. Enggak terusannya piye Lus? Terusannya piye iku mau? Gak bisa syarat Mbak, bisa syarat. Rio. Artis saya Adila lah. Berure. Lucy lagi main tebak-tebakan. Bapak karpe. Lucy orangnya maghrib. Iya rek. Mbak Lus, auramu maghrib Mbak Lus. Ganti filter Lus. Iya. Hah? Ganti Lucy. Iya ganti filter Mbak Lus. Mbak Lus lo suruh jangan dimut lo Chan. Sopo sing ngemut lu sih sopo? Sing arep ngemut sopo? Tak mute deh Ra. Tak mute deh. Denger. Makanya kayak uang bisu yang nutok. Semua marai kelingan sing biyen-biyen Chan jere. Bukan? Iku can lo ngomongin Mbak. Kok aku Gak curiga. Braille Katan. Halah, bayane. Request lagu cinta aku kau anggap debu can gak kata lagu nih aku. Terus lagi cintaan enggak re, tapi suka aja nih makanya gak aku. Nyala no Chan sakno Chan. Gak usah. Piye Lus? Ben bisu dhewe aku. Oto ngambek ale-ale. Aja marah tambah lu, aja marah. Si Kurniadi. Wih nasuyo rek nasuan rek. Info. Mbak Lus minta maaf ya, aku udah sering minta maaf sama Mbak Lus tapi aku gak dimaafin kok. Aku ki cek budrek. Risik deh. Husan. Bisukan Chan.
Metu aku Marah besar, gak apa-apa rek. Aku wis kebal loh. Wis kebal dimarahin Mbak Lucy. metu ah. Mbak Ser, first impression Cantika sama Lucy. Kalau Lucy itu kalau apa ya? Kali aku pertama ketemu Lucy itu sebelum dia Della. Dia itu ya wis ngono rada gak jangkep ngono lho areke. 50%. Mas Lucy Ali, mama apa ya? Mbak Lucy makan hati. Gila Mbak guyu gila. Lah iya polae Mbak Lucy. Yo idolamu iku rek. Lucy namo de syarat yo. Aha. Mbak Shirley Cimol meneng bae ora diwaca lagi tak waca. Apa sih Lus? Apa sih? Dia iku gak jangkep reaknya nih. Kudungannya modelnya delon ta, Mbak. Rambutnya diurai, diketokno lah, disambut roto. Astagfirullah. sampang nih bos. Sakit perutku, Mbak. Tenggal dong. Mbak Mol nek dikon milih sampean milih Mbak Cantika apa Mbak Lucy? Aku tak dipae lah. Nah, lek pertama ketemu Cantika. Iki piye-piye terakhir aku wis roh dhek. Tapi belum pernah ketemu langsung, Rek. Dia itu cantik, Rek. Enggak tahu Lucy toh. Cantik. Terus aku ndelok dhek kok resik kulite. Lucy loh ternyata. dikira nyom dek nih Mbak aku, Mbak. Makanya dek pede ngono. Percuma aku ki ngomong, itu percuma. Masa kayak Lucy kayak Chan. Gak ngerungu. Ya apa rek? Kalau Mbak Dipa iki piye Mbak Ser? Nah, lek Dipa iku piye ya? Ngomong dia iku. Ngomong. Ngomong. Maksudnya apa sing kayak gak pernah ngilokno kanca. Iya, bener. Gak Dia pernah kok kan saja Mbak Dipa itu. tapi ditutur sing genah ngono Ini lho. ngomong apa yuk? Aku gak. Dewasa Mbak Serio. Jadi dia cocok untuk menjadi artis. Attitude oke, penampilan oke, semuanya oke. Tenang. Bisa menjaga rek. Lucy mau dibisu. Papa tak larek papa rek. Sakar Mbak Lucy. Papa Kan Mbak Ser, tapi tamane dhek wonge iki. Kelemar-kelemar ngono lho, Rek. Maksudnya kelemar ya. Topet. Lucy arep nangis. Nangis sik baru tak telok. Iya, kalau kalian kan bocil Adila, sing bocil iku Cantika, Rek. Aku wis 17 tahun, Mbak. Aku wis gak bocil. Bocil. Nanti wis gede dek Rek tibake. BKTP wis duwe sembarang kali rok. Delok wis ono sing ngetek gitu. Dur ceparek. Bantu. Aku rung. Apa iku grup iku? Oh, gasken Bunda, men nanti. Main yang Bali rek. Kayaknya mau pergi ya. Can ayo buat paspor Can. Ayo, bareng tambah. Mbak Lucy wis duwe paspor ta Mbak Lucy iki?
Oh, guru. Gawane nang ndi, Mbak? Kapan ke Bali, Mbak? Aslinya tanggal 3 kemarin. Cuman, ya. Yo aku bunda ini. Yo. Apa, Emang Dek? krungu suaraku ta? Hah? Semarang gitunya. Nah, kalau kemarin Rasil ke piye, Mbak? Piye, Dek? Eh, Mbak Rasil yang ngono, wonge koyo inggah-inggih gitu loh wonge. ya Mungkin baru pertama kali ya. Jadi aku belum tahu. Krungu dari Luciana cerita. Aku udah kedua kali sih ketemu Mbak Rahel, tapi gak paling deket sing pertama. Gendeng kok. Paling deket. Instagram. Ya lu gabung tapi dibisukan mungkin. Gila. Kamu ngapain Mbak Lus? Loh, Seri kayak Ayu Ting Ting yo. ayo sinting. Ayo sinting ya. Guys, ambil aja deh lu sih. Dia jono deh. Areku. Apa sok aku dulu gak jelas iku lho. Makasih, Abah Bibi. Itu siapa? Bibi Soraya, Mbak. Rono cita-cita nge-give aku ya. Boh. Lo, coba aku wae Mas Abah. Wae, Bah. Oke toh. Soraya, kapan ngejep aku Soraya? Lo copen kabeh Mbak Lucy barang Mbak Sherly. Dadi ora sitok sak panggung kabeh ra apa-apa kok. Yo Mbak yo. Aslinya sing paling menang di Adela sinten Mbak? Yo aku to rek. Kalian iku cek nanya iku lho. Yang tahu-tahu aja ya Mbak Lucy ya. Mbak Sherly menang. Bangga Sing aku, ini aku namanya. Kalian di krungu suaraku gak? Soalnya jarine dibisukan kok mbek wong longor iki. Bojo telu aku kabeh. Thank you Bibi. Diki sama Mas Bibi. Kita ketemu tanggal berapa ya? Kalian jamane Mbak share phone code rek. Mbok fan code wis akeh sing niru kok. Sesok pun kau terang. Buat lagi. Alah, Korek. buat lagi ya ditiru lagi ngono kok. Alah. Gak tahu. Terus kita harus goyang kayak apa lagi? Dengar kok Mbak. Yang heboh. Lu sih raku sendican. Mbak lu siapa? Mana? Saya awakmu wis ono sing Minang durung. Belum. Ya, stop. Sherly dicariin Pak Babin. Babin siapa Mbak? Apa? Sherly dicariin Pak Babin nih lho. Apa? Babin ngepet. Pak Babin. Gak ero. Mau bolak-balik ono ping telu ngomong ngono gak tak waca lagi tak waca iki. Mbakku Madura. Yo. Mas kira iku koyo walang kekek cintaku nang Shirley ra entek-entek jere. Oke. Pak Babin itu ya Pak polisi jere. Sing endi? Gadune. Mbak Diva juga Madura ngawur ae. Mbak Diva Tuban. Lu sama mau neng di Lus? Kepo sini. Kamu mau ke Tedeyong? Wis krungu ta? Tidak ya. Lihatlah ini, brother.
Lucy marah besar. Serius guys. Kudunganmu loh Mbak Lus, astagfirullahalazim. Ning mau kemana Ning? Mau ngamen dulu ya. Astagfirullahalazim, masya Allah, tabarakallah. Terus nih, kelambimu sing wingi lho, anu, sing manusia silver iku gawe nih lampu merah. Loh, aku sendiri loh. Ya wes tuku kambi kok yo simper-simper ngono ya Mbak Lus iki, astagfirullahalazim. Nang mau koncan. Namanya tak bayar. Belum ya? Hah? Belum. Waktu tamasya. Jadi kamu dulu ta yo karepmu aku metu to. Ambek sapa Lus? Dewi Iya, Mbak. bos. Dewinya bos. Bos. Oh wis mari sing ketemu ambek gadine iku mau burimu. Mau ya? Oh, jadi Ngerat dewe ya lu sih. Dek lagi gumbul terus gak jelas ngono dek iku halal untuk diantemi anjene. Nek aku gak sopan ngantemi Mbak Lucio. Lu sih ngambek tah ambek Cantika jere. Ngambek wae Lus. Cani ku anjane Apa lah? gak pernah sopan kok. Pengen tak banting anaknya wong. Anaknya mama. Nah, ngono lho kuduan ki sing beneh. Lucy pantes nek kudungan. Kayak sopo yo? Apa sih? Kayak sopo iki yo? Mbak gak ngerti aku ngomong apa Mbak Lusiku. Tolong translatekan. Mas Kak. Mbak San, Mbak Lus aku mau donsek yo. Ratu. Ya ya mudun. Kau lewat saya ajak gabung-gabung yo. Kan aku yo. Apa? Wes aku mau mudun. Ora lah. Hai. Allah. Gue mau sleep call. Kau pacarmu mana? Pacarmu mana? Kau nang. Main mudun aku wis pegel ngomong, aku wis malas debat ambek sampean. Awas ayo nek ketemu kan yo. Bye bye. Bye. Guys, aku mau bye-bye juga ya. Karena aku capek. Aku bingung mau kemana ini. Mau. Suaranya kok ning gini yo. Sik. Gak suka PK ya? Sopo PK? Kon PK. Ya baik kerudung koyo Mama Lela. Tapi ininya gede kan? Aku enggak. Bye guys, aku mau bye dulu ya. Tak mulai dhisik, bye. Nanti lagi ya teman-teman semuanya. Bye. Aku mau ngeliling dunia dulu. Melu ta. Melu. Ayo nek melu.